anggap ya apa? Apa dikurang aku wedi harus sampean? Orang orang wedi harus sampean? Ya panjang wani harus belut ayo orang ini bapak diwong neter kati dayan babo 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 aro ayo kue harga apa kue saya kue harga apa? Kue tak tandingi legane hatiku kue kenom bayang para Pandawa kenom bayang pustaka jamus imos toto marangkarang adepan gue tombo bapakmu ning langkau no disik kuandani belut iwo waduh lewari sumber minggu ya ha oke aku ya iso gawe sayang boro kayaan gawanan pustaka jamus lima soto yang doro wadir asa dibalik waktu iso ngelangkai kuandani Petro wisi kok aku ibi itu wisi sik mati rapopo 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 dengkul murah gue kita susul orang metun jopo gerendam negara ayo metun jopo raden ini kerean lah gue sekolah ngerti sekolah negara ngamar tuh kok melayu-melayu aja gelut lu gelut karo sopo ini bulu tiwo gileng lho sama dong tau ngerti bako ngar gelut karo bulu tiwo begini ke lu wani karo siwa manduro lu sing diwedani apa nih lu kok melayu hari kok ngandak ke konco kerubutan no ngandake sopo ngandake prate praguto terus kamasmu ndoro gaduh kocok ndoro antarjo gulai kali kulo niki wis diwolak walek karo ndoro Baladewa mesti kulo dianggap salah kulo dianggap wong kleru mula ndoro gaduh kocok sing janjane kali kulo sayang gulai kali kulo miter-miter teng gegono ndoro antarjo yang gulai kali kulo unek ngono pancen lumusi ngendikane maklik Sedewa lahmu ora bakal lak gawe macak mesti bakal tak sirnake oke ra masalah melelu melelu iki bahaya iki tatane nyawa ayo matane diganjel ora merem nek nganti merem sirna margo layu aku mati dereng aku wis kok iso model sirnaku bumi langit tangkep mutar dereng aku aku waktu itu ya orang bakal menang karo gaduh kocok hei sabato sabato mati ini aku wani harusi wa manduro bodo karo ngurek-urek marang pasur ya ini gaduh kocok orang sudi yang dibatur sih gawe wirangi bentur mutar di noiki mau ke semute pindah kini aku nanti celekit kabeh orang wakagun mugi ngayo mono marang broje ngamarto sak isini pun nun mangke koko prabu koko prabu ing Dorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko kanjeng koko prabu jimak sesemban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dwaraka rayi paduka ngaturaken pasegan wono krami kunjuk sanda pepodo paduka kanjeng koko prabu koko prabu ing Dorowati koko prabu Sri Bathara Kresna ya jagat nangis tungkoro wayah terus jagat nuringgi yai sakalan kong bombong rauh sing manain pun ngerokok yang dulu wati dupi kulo tambiti melani pun ngadang kulo yai prabu yang dulu ngamarto yai prabu Darma Kusumo akarnya bombong rauh sing manah mboten langkung kemarin kulo ngaturaken pudyo pangastawani pun ngerokok kunjuk ngersopadu kulo yai prabu kadang kulo yang ngamarto yai prabu Darma Kusumo kulo pun dicundo ke panglinggo murdo amawakono kabagian yang gesang kulo koko prabu mboten langkung kas kecak nuang genjengan diko lenggah koko prabu ing Dorowati kalo ngokno nuning yai kulo kita mboten kirang prayut gipi sewani pun ingin roko ing Dwaraka dinten sak mangke menika wonten proje ngamarto yai prabu Darma Kusumo miwah koko prabu ing Manduro sarawu paduka kanjeng koko prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing praja ngamarta koko prabu Mandura koko prabu Baladewa jagat wasisaning Batara wayah tur jagat pati Indra Jala Dewa iya yai tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ing Raka Mandura wonten ing praja ngamarta durga mendhak kala sirna angin lo ngabian tulung ngerso paduka yai Prabu Darma Kusumo namo keparngo ingin ngeroko ngaturaken salam tak limipun ingin ngeroko kunjuk ngerso paduka yai Prabu Kadang lo ingin amarto yai Prabu Darma Kusumo kulo tampi koko Prabu akaryo bombong rausing manah
mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kaical mejigo lawan pekewuh Durgama sangga runggi koko rabeng Mandura. Yai Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika. Yai Prabu Darma Kusuma kadang kula. Yai Prabu Puntadewa. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuruh. Kresna kakangku, kadangipun kakang Dimas Werkudara. Yo, Sira Syadi ngaturake sembah lawan pun kakang. Mestine Tinemu Taruna ngaturake sembah lawan Kadang Merdo Werkudara. Kresna kakangku opo? Yang piranganing para nayaka punggawa munggah Nyai Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah lawan Nata ing Darawati tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen to Werkudara ing ngaturake sembah lawan Nata ing Darawati paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa. Dimas Haryasena, apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput lawan kadangku ing Darawati? Yen to pancen aku nandang kleru, dosa apa ing mbah kandhak sandhang? Aku ora bakal selak. Waton kuwi bisa nuduhake dosa luputane Werkudara. Werkudara, opo? Satemene Si Adi ora nandang luput lawan pun kakang, nanging jagat iki kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yai Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardika Kingrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda karo saban-saban ora kaya dina iki Si Adi ngaturke sembah lawan pun kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumrah ing kita semantah dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok Si Adi ngaturke sembah lawan pun kakang, mengko gegek sawise pun kakang nampa sembahing Werkudara ana apa-apa ingkang tak sandhang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana swiji apa, sembahing Werkudara ora tak tampa ning pangestune pun kakang tampan ana. Ora sudi. Lho, dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestu ing Nata Darawati? Kowe sing tinemu merdo ora nampa sembahe sing tinemu mudho. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom Dayanana. Mergo kowe ora nampa sembahe karo sing enom, wis ora sandadak pangeston-pangestonan. Ora sandadak ngaturke sembah bekti. Kowe madheka dhewe, aku madheka dhewe. Werkudara, nggih. Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pas duluran antaraning Si Adi lan pun kakang. Apan kok wis sing marai ora nampa sembahe Werkudara? Ya wis saiki ngene. Ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tida-tida penggalih pun kakang nggon nampa sembahe Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pangestuku tampan ana. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusik to, pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki? Pangestu ora bakal bosok. Pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara, lah tak mbok percika. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Mengko dak malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kresna, luwung kemaring adawu tampanan sembahe Werkudara. Werkudara ngene ngaturke sembah, lahir batin kok dak mbok percika werna-werna. Werkudara, nggih. Ya to Yai, ento pancen kaya mengkono, sembahmu tak tampa lahir batin, pangestuku tampanana. Ndak gegem dadi aki jimat. Pangestune Kresna kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadhangipun kakang ya ngaturake panuwun Yai. Ya tiba padha-padha bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuruh. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuruh. Bule kakangku. Koko Prabu, nggih. Werkudara ngaturake sembah kok mboten paring pangandikan banjur tak jarak. Loh, dasaripun menapa? Kusi to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusumawaning pintu wasi Drodro Anoko Krasana, Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon? Kabeh wis padha ngerti entuk aku ki bule. Ning mbok yo diucapke ana sanggon-gon. Isin dipersani para nayaka punggawa semene akeh. Mbok yo nyebut Baladewa yo apik, Balarama yo apik. Kok bule lho, Werkudara? Nggih. Mbok yo aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikane Koko Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-enggon? Kabeh padha prisa yen to Koko Prabu ki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Koko Prabu Mandura, ning nyebut asmane sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Werkudara leren kuwi malah bula-bule, bula-bule.
Baladewa. Werku Dara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja nutuh karo Werku Dara ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa ora kelingan? Wong urip ning alam padhang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul opo yen bathi bathine sapa sing hidup? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega-legawane ati. Wujud bule tampan ana kanthi bunga. Nadyan kowe diparingi cacat tampan ana kanthi bunga. Mergo wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngopo dadak gresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja ndukani karo Werku Dara ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggon urip sak suwene tekan dina iki, atimu gresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngopo. Nek uripmu tansah gresula, dosamu tumpuk matimbun-timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ya, Werku Dara. Tak tampa kudu wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-gon ya yayi. Aku isin. Kena ngopo dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Engko kok Prabu senengane ya merceko rembug kok dadak ya Werku Dara. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu. Sembah kula kunjuk. Arjuna tak tampa Koko Prabu Mandura. Sembah kula katur. Ya Janaka tak tampa pangestu pun Kakang tampan ana. Lho pundi nggo jimat paripin dayan ning ngasantosan. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestuku tampan ana. Ya pinten tangsih. Ndak tampa pangestu ning pun Kakang tampan ana. Iku lho pundi nggo jimat paripin dayan ning kasantosan. Niku lho pundi nggo jimat paripin dayan ning kasantosan Koko Prabu. Mboten angko kasekecak no anggen jengan dikala enggak. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak prataningipun Kakang ing Ndarawati ning Mrejing Amarta. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba Barana ingkang sejati. Menggah menapa to sababipun dene darunanipun, dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka. Bilih kelenggan menika paduka badhe kemareng tedhak wonten ing Mrejing Amarta. Saestu kula diangraket Rata Kencana kinaryan methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar kinaryan miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Yayi, kula wonten timbalan ing adawu. Nadyan nembe kawiyo sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun karo Kang Ndarawati. Namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka Ndarawati. Krana pendhak-pendhak kula sowan dhateng garing Amarta, pangras kula tan prabeda kula menika suwatra utawi wangsul dhateng garing Ndarawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kepirunggan nedya tetinjo dhateng Mrejing Ndarawati, kaicalna jigo kelawan pekewuh durga masa nggarunggi. Ndarawati karang kuwa kados dene negaring Amarta yayi. Koko Prabu nokno ninggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten Mrejing Amarta. Yayi, wani-wani menapa? Sawanipun ing kono kang Ndarawati wonten negaring Amarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinjo dhateng diwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur dene Pandhawa tansah pinayungan karajaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih. Malih-malih menapa sawanipun ing Raka Ndarawati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang kang Raka Ndarawati Yai Prabu Darmaji kadang kula ing Amarta. Mengko suraos kados pundi dene mekaten riya sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Yai. Nuwun mahapunten. Watawi sampun dungkap tigang candra etang kelenggan ing dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndarawati kados nampi pegebluk.
kata poro kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngrawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja pandene katindakan gagar wigatan antuk karya mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi lampah sarinaritis sesemek ron raja mola bebantal buta sarimbak kawursita sasmit ing jawat ingkang kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirma temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun ing raka Ndrawati yayi nggih nyuwun pamunten boten ateges kula menika badhe arep barba pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten yayi sanget boten kinten nalika semanten Yayi Prabu Ndrawati sowan dhateng garing Mandura dene wigatosipun namung badhe nganti ing raka ing Mandura sowan dhateng garing Amarta wigatosipun supados ing raka minangka dados saksi utama badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji boten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan boten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yayi Prabu Ndrawati saged mudhari ribet menika kala wau pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yayi Prabu Ndrawati saged paring kepadang mila boten nama mukal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih kali ing atunggal tiganipun ngemor menika Mandura seru sangat panyuwunipun ngroko ing Mandura Yayi Prabu sakadang keparenga suka sabiyantu boten repotipun ngadang kula ing Ndrawati Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi parang ambah barana ingkang sejati menggah menapa ing ngedhakati ndaken punto sakadang. Punto sakadang boten badhe selak wonten maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu Ndrawati. Yayi, wali-wali menapa? Sasmitaning jawate ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirma temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja yayi pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja nok-nok mekaten kula nuwun sewu Koko Prabu ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi song-song pepayunging para kawula sak negari Ngamarta tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat Nalindra ingkang tilaring tetarosan langkung rumiyin kula badhe ananting dhateng kadhang kula sekawan cacahipun menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka tertentu kula mboten badhe awal miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka jamus kelima sada kabaya wonten negari Ndrawati yayi mugi pareng wani bali dhateng kadang kula panenggak panengah tuwin woragil Koko Prabu mugi pareng pinarak ingkang langkung sekeca Dara nggih Moro Yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun Kakang samendang aja ngantun ing karembit mbarep Kakangku ora kudara piye ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo panggula wendahing Kresna Kakangku pendak-pendak Pandhawa nama peteng Kresna ora bakal keri mesti melu madhangake para Pandhawa semono uga yen Pandhawa nampa ribet Kresna ora bakal keri mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendahing Kresna Kakangku mula aja nganti awel pustaka jamus kelima sada paringna marang Kresna Kakangku dadi sarana nambak rengkaning projing Ndrawati Koko Prabu mboten nama arep barba pisang dhateng pangandhanipun Kakang Mas Jodipati nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari peteng wonten garing Ndrawati keparenga pustaka jamus miyang jimat lima sada kaparingna dhateng Koko Prabu Ndrawati tumunten dados sarana
birat penandangipun para kawula saklut sing Ndorowati Koko Prabu. Koko Prabu, nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak. Menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat. Jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Kudoro tuwin Kakang Mas Panengah Koko Prabu. Sadewa, iki wonten dawuh Koko Prabu. Kepiye yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu waragil mara gage matur marang pun Kakang. Nok nangisaken dawuh, menawi kapan kula badhe majengake kula ngabiyantara. Ndak pasrahake marang sira Yayi Sedewa. Piye nonamet pasang Kalimantan be? Tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Koko Prabu. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng ing rayipun Waragil Sedewa. Upamanipun Kakang Mas Werkudara, upamanipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami. Hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabu Ndorowati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Ndorowati menika minangka dados pujangganing praja ing Amarta. Miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandikanipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung kula nuwun sewu. Wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk aturasa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Amarta. Wonten lepat atur kula diagung mangsami menawi kula radi benten pepanggihipun kadang-kadang kula sedayanipun. Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu. Moro gage yayi yen to pancen si adi darbe penemu matur marang pun Kakang nokno ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka jamus miyang jimat lima sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa dene ngengongko kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka jamus lima sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula. Semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka jamus lima sada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kalian para Pandhawa badhe angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa. Koko Prabu sangat suruh sangat panyunipun ingkang raking ragil bilih sak mangke kula aturi aniti priksa langkung biyen kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika batinipun menapa ngai pustaka jamus lima sada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndorowati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu. Ya jagat pangestu nggo. Ila dal. Sedewa. Sedewa, iki kula wonten dawuh Koko Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokra bawamu tu mrakon Kakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok balang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu Kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubu saning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Kula mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mangkene ing Yai Prabu Ndorowati iki panjalmane Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Kowe rasa dadak mbok tutup-tutupi Sedewa. Kowe ndakwa yen to Yai Prabu Ndorowati iki panjalmane mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancahi rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajri piyambak namung kaliyan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken? Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kokean cangkem. Wah, rasa kakean gunem sing tanpa guna. Kowe manut karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka jamus lima sada menika boyok karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten.
Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang ragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartentu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok, tuwin boten mathuk, tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kakang Prabu Durawati namung kula. Mila dinten samangke Kakang Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ingkang dipun dados aturipun ingkang rayiing bumi tamu pun sedewa. Samangke nggih menawi Kakang Prabu menika kula nuwun sewu kula boten dakwa, malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kakang Prabu Durawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun, malah samangke kula bikak kemawon. Kula bikak kemawon Kakang Prabu kula nuwun mampunten. Sampun ngantos pitados kaliyan tiyang ingkang caket kaliyan panjenengan krana jaman sak mangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kaliyan treng cangipun piyambak krana kabetanipun ingkang andhesak wekasan dados tumindak ingkang boten sakmestinipun Kakang Prabu. Sedewa kula maring ngadhawuh Kakang Prabu Durawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Kakang Prabu Durawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthaing Kakang Prabu Durawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepak. Pemanggih ngaten menika lepak. Mboten krana Kakang Prabu Durawati, nanging sedaya menika ugi pambudi dayanipun Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Durawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggulawentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu, ingkang dados kewajibanipun nata Durawati menika namung nggulawentah. Nggulawentah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun Nalendra Durawati. Ing mriku Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok melancang ucapmu? Kowe malah dawuh sing ora-ora menyang Prabu Durawati. Ming perkara pustaka jamus iki mosodo disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Durawati mengko yen tuwon negara Durawati katon tentrem, pusaka bakal dikondorake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedadipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka jamus lima sada, tumuntun sak mangke wonten bab-bab lelampahan. Ingkang setemah damel gelanipun para Pandhawa, sinten ing badhe kacucuh? Mboten wonten. Awit sedaya sampun nyarujuki dipun boyong dening Pandhawa Kanjeng Prabu Prabu Durawati. Kula aturi menggalih. Kula nyuwun ngapunten lho, kula menika mboten dawuh dhateng sinten-sinten. Namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Durawati menika ngersakaken pustaka jamus lima sada, mbok inggih Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Durawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nek ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas, kula mboten ikhlas. Dewa, wonten dawuh. Muni ya pisan, Kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing ayel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk, teko kowe ngoceh ya bedet sewu nebo pategalan. Drewili omong ambek kowe grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadhangmu tuwa. Mboten, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kan panjenengan. Yen panjen ora wani. Kowe maturo yen to sarujuk pustaka jamus lima sada dibayong ning Durawati. Maturo. Nggih. Matur dhateng sinten? Wah, karo barep. Inggih. Matur, Ndak. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan dong siji. Kose, kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho, Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tak matur. Inggih. Matur kados pundi? Barok kakangku. Aku salah sarujuk pustaka jamus lima sada diboyong ning Durawati. Inggih, Kakang Prabu. Nyuwun ampunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Durawati. Mriwe kuwi mau. Inggih.
kula mboten sarujuk menawi pustaka kabaya wonten negari Ndorowati. Ora sarujuk. Nyuwun pangapunten kula mboten mathuk Kang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nyuwun pangapunten kepaksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek dasmu dina iki. Werkudara, oh. Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to nek kula sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mestine Dimas kudu iso ngayomi. Kaya ngono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawuh kadang tuwa ngayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerak. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewo. Teko si Adi Mentolo nundung kelawan Adi Muragil. Yo men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa garip papat. Boleh tambah siji. Sopo yayi? Sae duwe. Wah, sing baku ganep 5. Werkudara, opo? Mestine ora kaya mengkono, lha kok dadi iki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndorowati kepengin mboyong pustaka jam 5 sedo. Nganti si Adi Mentolo nundung lawan Adi Muragil. Tondo bukti yen aku kuwi banget muni bekti karo Kresna kakangku. Kula wektu dina iki ora sambo gagas. Sedewa minggat yo men bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Gone barep kakangku maringake pustaka jamus 5 sudo. Perkara sedewa aku nyembakan nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, opo? Wanitu mindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki lak golekane bocah ra gelem bali lak tutukane sirahe. Iya ya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe. Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, itu mumun sak mangke kula nyadong dawuhipun walaupun padu Yayi Prabu. Koko Prabu. Gandeng adreng kura kadang anggenipun masraken pustaka jamus 5 sada tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi kula aturi amboyong wonten negari Ndorowati kinarya ngusadani projeng Ndoroka. Aduh matur nuwun Yayi sanget ngaturaken panuwun ingkang nampa pepindhan ing mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis mangke menawi negari Ndorowati sampun ketinggal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan. Yayi kula trimaring maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada. Inggih Yayi. Katali kok wau. Wis mengker nata ing Ndorowati. Nami pustaka jamus yang jimat kelima sada. Tinampi saking ngayi nggih nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Sigra mandhap saking pendhapi. Wis ora katon. Citraning nata ing Ndoroka, amboyong pustaka jamus lima sada. Ucap pacarita. Sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datulaya negari Ngamarta. Tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel.
Gura Pitruk Kantong Bolong Sumawur Gura Bagong Nyerpepeh Nyerpepeh Pindo Soto Metarangan. Menika mboten pangling kedadak suwanipun Pitruk kalian Bagong wonten ing abiyantaranipun ing rayi Ngamarta. Iya lah jagat Dewa Bathara. Wah. Nadan dipun menapakno Pitruk menika pun kawanipun mboten kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Pitruk sowan menika gadhah wigatos Yayi tumunten katimbalana menapa wigatosipun Pitruk sowan. Koko Rabu lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh. Ponokawan Petro padha kanthi harjo sak pramtaniro ponokawan nuning arsaning sun nun amit pasang kalimantabe tinebene wiladeni dumawaing nawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu menawi lepat tatur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur kula menika namung ponokawan kirang ing unggah-ungguh kirang ing tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya ponokawan ora dadi ngopo lho nggih padha rarjo sak praptaniro tansah pinangan ing kawidadan ring sambika sawanipun ingkang abdipun Pitruk kepareng kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Ponokawan Pitruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundi kanggo jimat paripindayana ing ngasantosan paring maestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahono kabagyaning gesang kula. Iya ya Pitruk prayoga nunggun musuhan nggih. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Ponokawan Bagong padha kanthi harjo sak praptanira. Nun amet pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawaing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bila kula menika namung batur kula menika namung ponokawan mila kirang ing tata krami kirang ing unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya kok padha karo Pitruk niki lelatihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya kemarin kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula sang nata Prabu Puntadewa. Duh sekerupku tiba ta. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sasane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to suwan nalindra ya kudu nganggo tata krama ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, sampeyan sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Pitruk Kantong Bolong Bendara Raja Samratam. Sinuwun mandura wilujeng beti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Pitruk. Nun nggih, sanget anggen kamundhatosaken jimat. Ponokan Bagong Bendara Raja Samratam. Pengajaripun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestu tamanono. Ngene. Awak cepet ya diwangsuli cepet men kita kaya ngajeni lho. Ngajeni nek ora cetha iki malah ora ngajeni.
Penjaran nanti kan apa? Pengis tuku tanpa nono. Kapundian cuman paripen. Daerah kan santusan. Ngono kuwi ceket-ceket. Bidro. Dalam. Podorarjo Sapratamu. Wilu centen. Bekti kula kunjuk. Yo. Bagong Podorarjo Sapratamu. Ngantunipun darawal kudara. Tansang pinangan yang kami dan bekti kula kunjuk. Bale nono. Idak dasmu. Pengisunipun darawal kudara wilu jeng. Bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek kok ora kabeh dijak gojek. Ndoro werku doro ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Heeh. Gua malah ora. Aku ora senenge karo bendoro-bendoro sing sepaneng iki. Aku nek golek bendoro iki ya sing ceria. Heeh. Sing ngremenke, sing bungahake. Ha iya. Lomo ora pati yo. Petro Podorarjo Sapratamu. Pengestri pun Doro Janoko wilujeng bekti kula ngidin. Iya ya Petro ndak tompo. Bagong Podorarjo Sapratamu. Pengestri pun Doro Janoko bekti kula ngidin. Iya ya tak tompo. Petro kantong bolong Podorarjo. Doro ne kula bekti kula. Iya ya Petro tak tompo. Bagong Podorarjo. Doro ne kula bekti kula. Iya tak tompo. Loh. Kok gudang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak apa perlune matur sing Prabu Darma Kusuma. Ya, tak matur. Petro dalem. Ono apa Petruk? Apa sapa karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur sampun sumur rabut Puntadewa. Menawi won lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Enging sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ing kangka kalih. Sowan kula menika. Estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ingkulan ini dapur diponutus Bapak Semar Petro dalem. Ya gini kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng apa kok nangis ya apa? Akhire yen ngutoke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gini Petro. Sampun wonten setunggal condro nih bapak nih sakit lho bapakmu loro enggak menggeletak mawon ternyambek mengambekan kali matanya meloro jadi takoni pun boten semaur pun pokoknya pun kaya nuwun sewu wis kaya punarpa wis kaya batang uang. Neng meripate ijek melek, jantunge ijek, keketeking jantung ijek kroso. Dari kasih mantan kula wis ora kurang-kurang gone nambah ke bapak, nganti entek-entekan. Bapak kula tambah ke, neng ora ono sing iso nambah nih karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna pendhita ampuh kon kula gawa kabeh teng Karang Kajempel ning siji mawon boten wonten sing isa napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Ki lambemu elek to Bung ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora? Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning oke-oke racak-racake wis do ninggal tata krama. Orang ngerbekti karo wong tua mongko sing jeneng wong tua ki ora butuh dipunjungi kong gajah saben dina ning butuh di ngabekteni karo anak butuh dikormati karo anak nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh tur ngerti marang subasita wong tua wis seneng ha ta ha iya
saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa kongkon iki alasan. Lah iya ya Gong, ah iya kaya anakku kae wis mbok men tanengke wae kok ya wis ben terus kowe matur Bagong bapakmu ya gene ngaten penonton sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek menengo to ora tak omong aku tak matur sih mripate kecap kecil kula takoni butuh apa Pak nek bapak butuh apa-apa ngendika karo anak-anak nek bapak arep eling apa-apa ngendika karo anak-anak anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak ora meneng wae ngono kuwi sing upakara nggih meng kula bapak saniki kula sing upakara mergo ora ana sing upakara Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara sibuk orang di kesempatan gula mentah wong tua gareng nek dikon ngomong karo wong tua didokoki wong tua alasane sawahe akeh pendake sono ning sawah ora sempat gula mentah karo wong tua kaya ngeten niku anak-anak saniki niku nek bapakne wis arep mecicil dadi titipi wae ora gelem dokon gula mentah ora gelem ora donge ning jaman cilik untung isih enten kula iya Bagong lah bapakmu apa orang mbok golek ke jamu badan lho orang mbok golek ke tombo angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus nganti bingung kula niki saniki kuru nika kula sesasi mboten tangis ke ngamben niku awake entek tek wetenge sing maune blegendonge dadi entek iga-igane ketok sing lemu mung kari ndase dan usaha di toto kromo tenan menengok banget nih kowe matur kok nangis sih cara ngendi ngaten niku lah terus ada suatu ketika opo kuwi Bagong kuwi ya lali aku lali nek matur ning arepe ratu e sawijining dina kula gareng karo Petro niku ketemu nunggu bapak bengi-bengi nika do melek iya ah terus bapak niku dilara kok watuk guk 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 ngono tak kira nek kirek bol watuk bapak arep tak gusah kok suarane nek ngamben wah ayo wis denane bapak watuk ngopo Pak mimik apa piye terus kula jukuke wedang putih kae sedotan niku kula jejelke teng mulute bapak terus disedot bareng niku kok njaluk udut niku jam 2 jam loro bengi nggih terus watu terus dawuh kali kula kali Petro kali Gareng kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya ngono wonten niku terus kula maju aku Pak aku anakmu sing ragil kon ngopo Pak men bapak mari aku manut aku tak kon nyemplung segara wae aku sago Pak demi bapak wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga gue bantu bapaknya ra gelem ning doting cemimin ya terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta iya terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta kowe nek kepengin bapakmu isih urip pengen bapakmu ki lestari le momong karo kowe pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat kowe suwana sinuwun Prabu Puntadewa Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngaten niku. Nah, sowan kula mriki sanipun Sunan Prabu Darma Kusuma menika wontena suka lilaning penggalih. Ngemuti bilih sampun marang Mbah makaping-kaping bapak niku bantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kajempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora krakon niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kajempel kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula kebian nglesot teng negara Ngamarta
meng butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kajempel dadi srana tambane bapak kok ora nglakon. Nggih to? Percamu. Percuma. Hah? Percuma. Percuma. Nggo ngapa kula ngabote karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi. Ning ora ngerti males kabeciane ale Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan Sang Hyang Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sang Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula ponokawan, sampeyan rasa nyebut kula kula menika batur sampeyan, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir kok. Wis. Nek kowe ora melu ndoro Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora. Mbok yo nek omong ki sing kanggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Hah? Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdi ning Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono iku kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasan nek Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak, nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa, wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa bali iki kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Untuk balik ke. Warna kosa tuh wis tak dole. Tak nebus aku. Ya pokoknya tak kon ikhlas ke. Ya terkesan kira kon sekuen. Ya men. Tak modas mulu. Mungkin senangan ini mungkin gol aku le omong kok. Bagong. Wonten dawo. Keloro-loro hatiku Bagong. Sama. Kula jan-jane matur enten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndhe pangarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Nek kok sampeyan kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Kula. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong sebab we ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu jadi pati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki wer. Wah. Ngopo to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabar ngopo? Aku tak takon. Lho, aku ngeleke sampeyan ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembaten catur. Kula warga kok do inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Orang malah kon minggat. Wah. Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan to ya ora ngeleke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ala dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine sampean mangga? Werkudara, jangan, jangan. Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kok piye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kok piye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jangan bocah iku malah begijikan dhewe iki ora. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu ki piye wae kok sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak pun kajenge nggih mawon, mbangane ku yo sak nggon-nggon mengki mawon.
mergo Bagong nek resune kuwi yo sanggon-gon men mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Lima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah ora lek ngrungokke. Iya, ya ora dawa, Bagong. Lah apa? Dawane ngempuk percuma. Iya. Tuh, mesti nyengenges to. Anggur muni omongane mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Aja. Pun gak pun gak cerita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinombalan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Tumuli kabeh sarembuk pustaka Jamus Kelima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora matuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pustaka Jamus Lima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong, mula aku ora bisa menehi wangsulan rawan kowe mergo pendhawane ora ganep. Pusakane ilang, Bagong. Wah, wis tru. Yo, mulai karo mampir golek bandoso. Lho. Ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ora ana warna ndi meneh parane. Yo, engko gareng nggih kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger amarga ora karo-karuan. Ajare kowe arep belani bapak nganti tetes sing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejak kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nang ngapun lho, sampean kaya nuwun pamunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada dateng Sinuwun Ndarawati. Mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pamunten. Saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampean. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming per anu netra waloka tegese netra batin lahir tok ning netra batin diwengake utawa permana jati wonten nika merga jaman saiki akeh sing maraja saka selo-selane garu ketoke kanca ning dadi mungsuh ketoke sedulur ning tegel karo kancane menika nuwun sampunten menika kudu dipun penggalih. Kalau bener lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati terus pustaka Jamus Lima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep golek pustaka Jamus Lima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakan ning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinare. Tatur walik. Walik. Hah? Turta. Oh, iya ndek. Turta. Ming turta iki kok walik pemegraja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pancen blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngene niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditresih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat, rubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana?
pripun kaya ngene iki? Wah, wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekane mati, malah pusaka mangparingke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Maning jajalan iblis larat gugur arpi di Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau nipi? Kowe mau nipi? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Jaya Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak mau. Yen to Jaya Prabu Darmongsu kuwi keluputan gede mergo maring kake pustaka jamus lima sodo marang Jaya Prabu Durawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sane niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino ora sidemo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndrawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mungsa, mboten. Nek kula wis musni Kresna menika mungsa. Ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane mungsuh. Kula mung nuwun sewu ngemotaken dan sang Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka James Limasada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambane pustaka James Limasada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara ku jajane ora sambok goleke tamba. Ning wis ben entenana wayane wong sekolah tu medhai Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pesthi kudu tekaning pati. Lha atos iki, Dr. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandangi ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleke tamba kok mung dinekke tekaning pati. Ayo kan ngopo? Nek kowe wani ndak apa? Yai Prabu Durawati panjalmane musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja waton iso muwis lho, Bol. Lho. Bolo iya jenengmu sapa? Bolo Dewa dundang bolo ora gelem kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tau undang ha? Tau undang ngono kuwi ora ati ora sah lara ati lara atinan kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning mati wis wancine dadi wong tuwa mung ngantri modar kowe nek atiku ya lara ha? Nek omong nganggo aturan kowe ora sah penake dhewe lho. Kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati anggep apa? Wong mati kok ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus taksak modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, ora usah wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh, lah kowe iki ora ngerti Bagong. Bagong iki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben lah. Mula aku sedina ora metu saka kamar.
teturon yang kursi jadi kalau menam-nam pikir kengko piye kengko gak kepiye aku itu dalan wong nyanggri nyebut karo sing gawe urip ora mesti ana ing dalan anggape apa apa dikira aku wedi karo sampean ora ora wedi karo sampean ya panjenengan wani karo Baladayu ora nek bapak wong neter kadi dayan babo babo babaro ayo kowe arep ngopo saiki kowe arep ngopo kowe tak tandingi legane atiku kowe kena mbayang para Pandhawa kena mbayang pustaka jamus ki wasata marang karang kadhepen go tampa bapakmu ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa waduh lewari sumber ming kowe kok ha oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono gawanan pustaka jamus lima sada ning Ndara Watrasa dibalekke mboten iso nglangkai kuwandane Petruk wis kok aku iki piye to kowe sik-sik mati ra apa-apa ra apa-apa ra apa-apa dengkulmu ra engko gek tak susul ora metu jowo grendang mengkono ayo metu jowo raden negeri ati Arjuna kula wonten paring adawu. Lah kok dadi kaya mengkene kanan ing dumadi ning Praja Ngamarta. Yayi, apa siadi ora rumangsa kleru mundung kelawan kadangmu ragil. Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tumulya ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira kok keduwu. Maringake pustaka jamus miang jimat lima sada. Dimas sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Ing mengkono ora perlu digetuni. Yo. Sing wigati ayo mbudidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka loro upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndarawati ya yayi. Nang ingkang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu yo barep kakangku ngestoke dawuh Arjuna kula wonten maring dawuh bubarna kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedhatun kula nuwun marmadhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas purna gatining maranggilan sana tu satu kuntu ngedatun jeluk sangking gambaran itu nampit gambaran gading kaderakan sanggaring tomban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil upacara ini ke Prabun gawe setengah saking mandro tindaknya Sri Naranata katinon saking mandro kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau Hey!
cacahe mak cilik bumi rotamu pasuryane tak wis padhai saka kene kok kaya ora adat sabene kaya penggali lagi ora jenak penggali ora karenan jroning penggali mak cilik sedhiwa anakku lanang Ngontosena piye mula kowe tak jawil kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak jabaning tapal wates negara Ngamarta heeh kowe tak kandhani ya nggih dina samengko kowe arep tak pamiti lho pamiti piye kowe arep tak pamiti ento amanmu sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa kose aja ngono Pak Cilik sing sabar sing ikhlas atine ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku Antasena piye nalika semono negara Ngamarta kerawan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati heeh terus karo Koko Prabu Mandura bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya Nirmala Tumajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klima Sada pekasan para Pandhawa padha sarembuk Kakang Mas Jodipati wis gathuk Kakang Mas Madukara wis mathuk apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk terus ya meng aku sing ora cocok aku sing ora condong monggo karepku yang pancen Ndarawati ke Taman Pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik monggo sawise diteliti yang pancen Koko Prabu Ndarawati karep mbok ya pustaka Jamus Lima Sada kebukten Ndarawati pancen ana Pegebluk ora bakal awal sarta ngrundel nanging ngatur akeh-akeh kawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak lho iya terus bapak ngopo bapakmu tumuli duka karo aku Antasena terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu ra kaya ngono kae hooh kau dosa okol tur kudu menang dhewe kuwi watake bapak terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena lho sing nundung lunga mak cilik bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak nundung mak cilik iya Antasena nanti bapak ajari kosek kowe aja ngawur kowe aja ngawur nek nganti kowe nesu karo bapakmu mesti bapakmu ngluputke aku meneh aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu ane nganti mak cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kuwi piye meneh dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta mestine aku ora bakal tinampa terus perkara pustaka Jamus Lima Sada sajae wis di paringake marang wong atuamu ing Ndarawati wah janji wong Ngamarta kuwi ya grusa-grusu to ya pustaka Jamus Lima Sada kuwi ora panguripaning para Pandhawa pambengesaning para kawula sak negara Ngamarta lah kok dadi grusa-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waluyane praja Ndarawati nek kabeh mau mung kandhung ning pangucap ora kababar dadi pakarti tegese menggoro sapa sing ngapuntinan apa sing mbok pikir mau padha karo legetane atiku Antasena wah lah pancen kowe karo aku cocok kok Pak Cilik lah terus iki sampeyan arep lunga ndi aku dhewe bingung ngene wae ngekos nggon aku mbok piye jembar ngerandu gumbolo ana ruangan kosong apa ruangan kosong aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong mengko aku ki satriya ning nuwun sewu lho Antasena kelakuanmu iki kaya apa ana kawan wis ben sapa sing nyebut sak karo dhewe ning pancen watahu kaya ngene terus jane Pak Cilik arep apa Antasena piye iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. Lah terus carane? Aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Nek sampeyan goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon. Mun nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasane para kawula kuwi ora prayoga kedadeane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisane Bambang Sekoco, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep pirangane Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan iki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piai Sepuh. Sampeyan iki Pandhawa sing awas dhewe, was kita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya aku percaya karo sampeyan.
aja wujud Raden Sdewa ning wujuta liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampean goleki Siwa Ndrawati nggone mboyong pustaka James Lima Sada Mak Cilik. Tenan makku cilik iki jan. Bareng sedhakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sediwa terus wujud waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula Seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arene ndi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena. Kananegara Ngamarta nedeng wae peteng. Kaya aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ing nggawa pustaka James Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo itung-itungan yen to kuwi nata Ndrawati sejati. Nanging tata carane nggone nyuwun ngambil ora kaya mengkono. Nyang sarake marang sedulur nom ya kuwi Raden Sediwa ya wis sakarmu Mak Cilik kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono aku mengkari manut la terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye mengko bakal ana ingkang teko ning papan kene wong kang teko ning papan kene mau tulungana mergo kuwi wajib mbok tulungi oh ya ngestoke dawuh wis sembahku dereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndrawati mboyong pustaka James Lima Sada Lima Sada Antasena. Sinun Mandura iki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe. Ning mesti ngandhake karo wong liya. Lho kae Patih Pragoto joget-joget nggawa glugu goleki awake dhewe. Malah ora mung Patih Pragoto, sajae Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener. Tegese kuntul dikandhake dandang, dandang dikandhake kuntul. Maksude piye kuwi? Tata upacara kata-katamu kuwi piye? Dandang kandhake kuntul kuwi kedadian sak nyatane dienggak enggokke men dheweke ketok bener dheweke ketok apik wong liya ketok elek kuwi tegese pawarta sing sak nyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dheweke iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke ketitik ora ming Prati Pragoto tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe ya mulai yo Kang ya. Hah? Mulai? Nggak Semar Modar? Bapak wis dawuh karo awake dhewe. Nek nganti awake dhewe engko melu mati nek kene malah ngrekoso uripe. Yo mulai yo. Wis rasa dadak piye-piye, mulai matur karo bapak, Pak. Aku ora sida mboyo para Pandhawa mung di pustaka James Lima Sada. Merga pustaka James Lima Sada diasta Sinuwun Ndrawati jarene negara Ndrawati ana pegeblok ngono wae ora bapak mikir dhewe bapak tumandang karya. Oke, ayo kita berangkat. Yo, yo, mana yo. Gong. Ketoke le mati kok luwih cepet awake dhewe mangane Semar. Masa mengono to? Weh, sampai iki, Tra. Lho, sapa iki, Tra? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Ora ajar modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nun sewu nganggo gelung. Lho rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku.
iki ora iki gagrak kene Dratasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong bareng. Melu pang po? Pang opo? Pang uwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Antakonane ya? Iya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kudu ngapusi. Iso ora iso. Ku saiki kudu jujur. Iya. Menika ngaten, Raden. Iya. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi lak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana apa, Petro? Iya. Soalnya cangkemku iku kudu ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sin sowan sinuwun. Sowan sinuwun, sowan sinuwun Prabu. Prabu Puntadewa. Wigatine. Kula tak matur sampean, sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula nek kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kok kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lak lak kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso sedo. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petro Bagong sowan nang negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mudi pustaka Jamus Lima Sada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya nempun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mula nek ngono ngendikane Mak Jelik Sedewa iki mau bener. Eh, mangkene. Sampeyan ketemu ngono no? Sedewa no? Boso tak ajar kowe. Heeh, Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditunjung bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, lunga teng pundi? Kuwi dudu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petro. Wong loro mingan. Kula kali Petro, ora kowe karo Bagong karo Petro. Ora kebablasen le omong. Karepku iki kowe karo Petro ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Gleleng to? Aman dong tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu? Lah iki kok ngandake kanca. Krubutan kok. Ngandake sapa? Ngandake Pratih Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niki wis diwolak-walike karo Ndara Baladewa. Mesthi kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegono. Ndara Antarja sing goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikane Mak Cilik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora, ora. Ora bantu karo kene tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. Nggih. Monggo kowe tantangan karo Pak Di Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku suka uripe mung dienggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawone karang kajembele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kenapa geblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu, panus maring jajanan cukup lan ing bawono. Bagong,
menungso yo diampunmu. Kowe wani karo Kula Dewa. Kula dunake ngono muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Heeh, eh anu iya. Eh anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu jaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Mertun jopo, kula yang mertun jopo bareng, wah bingung lah itu kula antuk. Kok orang yang kira-kira yang gini wong liya lho nyatanya ngono aku ndara gara kocok ndara antar jodoh ngewangi wah orang jiwa satria tidak dirambati anu lo jangkrik satria dirambati jangkrik ya matur nuwun kok terus lihat jodoh ngewangi pripun kira sah melayu neng gini. Terus Kakang Garukoco Kakang Torjo Adepono. Oke, siap. Carane? Kowe tak ewangi. Lenge wangi? Kowe maju pethokno Kakang Garukoco Kakang Torjo. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Engko iso. Engko muni kowe tak ewangi ning maju pethokno Kakang Garukoco Kakang Torjo. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Orang ini aku bisa nguripi wong mati caranya? Gila banyu sungut ku ini tak peres tangguh nambani wong loro tangguh nguripi wong tekanin pati sing durung winanci wah ngeleleng ya kita ya maju ya ngunek nganti awak dewi mati rakunangan nah kuwi masalahnya nah sampai kula mati mongko ketutupan sukat ayo sampe ini nambani pripun ora sembrono ah nyawa yang dolanan. Ini baik supaya kue ora iso tekanin pati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garukoco Kakang Torjo sapa? Kowe manut lho. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Piye? Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju, aku diruangi ndelok-ndelok sene. Yo, sakaremu. Nek Petruk ora maju nek mburi kene. Ngopo gong wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Ulo. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditiap tibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukoco ora bakal potol. Soale ngedrak ora. Ora bakal potol. Oh siap, siap. Terus carane? Mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Ha ha ha. Pripun? Moh abakmu mampu. Napa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang. Gong satriya kon mlebu mburi ora. Ha metu pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Hmm? Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Sana lagi? Oh. Mulai saat aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku kok wis mlebu, kowe piye-piye bakal keturutan, ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jalan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Eh gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya toto-toto. Engko aku bakal didoyo, Gong. Wis kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalange. Tak kira nek Ndara Antasena ati wasan jeblok wetenge. Gus, opo? Sampeyan nang ngendi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh. Sampeyan wis nganu cetha bantu kula. Wis karo ngopo-ngopo iso keturutan.
umpamane ambles bumi yo kelakon, mabur yo kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tok liwat mburi lho iki. Iya. Duwe klepret yo men lho. Nek ana ara-ara ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati, hati-hati lho Gong, nek ora nyoto buhatukmu entuk aspal. Tatu tenan. Kowe ora medan-medani to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong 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 hati-hati lho gong gong. Petro ki. Ah jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye gong kahanane? Peteng. Meneng jron bumi e. Aduh. Waduh, sarean ya, Tru. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki, sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa metu, Gong? Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur, mabur sikile gedruke lemah ping teru, mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat mulo cah sekolah kon sekolah ngene ra jaman-jaman tulung ngitunge to iya aku nek hitungan ra tau mlebu e iya iya coba siji loro telu niat atine mabur wah dan keliling tuan mengke genti kula nggih Den ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kae nyolongan e wong. Wah. Kaya balon e terus ending. Heeh. Kowe dian. Eh, golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset to ya. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Hak tatane dhewe sing kira-kira mbelane karo bola dewa. Aku sing nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap-siap aja kuwatir, aja kuwatir. Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat. Medun. Medun landing. Sabar. Edan kuku karepe dhewe. Ora edan kenyataan om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok wae. Arep kula wong kene kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Ojo ngawu gawar ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane aja napa sampean? Kowe wani karo Sewa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing kok pidak menungso. Nika ngolek ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon. Nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunake ming werku dara lara ya modar mbok men ngono piye perasaanmu ha
sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modar karo Baladewa. Ndi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kaya aja ora-oraan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin di batul kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandane. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe ayo? Mangsane ra. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampeyan ora jumbo karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapakne ku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ha? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula meng muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mandura. Bagong menungso ra tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku wis jegoke kire-kire tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki? Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatukaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Hm? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suara aku tak candak sira tak potel gulungmu. Potelen nek anda aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatukaca. Setelah ini metu gedhe. Hawa. Heeh. Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndara Antasena piye ya iki belane? Gus. Gus. Ndara Antasena. Gus. Eh, ngopo? Aduh, sak leran aku, Gus. Wah, telek iki. Jarane mbantu mula aku diantil moncrat. Belum sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Bacut mlethek sirahe. Tono Gatukaca ngene turu ta. Iki seneng ngene iki turu ta, Dru. Ha iya. Tenan lak ombeni oke lak tokke tungguri tenan. Ben luwe. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak trepek ngono modal. Ojo dosen ojo gong. Ah, kemulane melek. Yo, ah nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu.
bakal gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melelu, melelu. Iki bahaya iki. Tatane nyawa, ayo matane diganjel, matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margo layu aku. Mati dening aku. Wis, wis kok iso model sirnaku. Bumi langit tangkep. Mudar dening aku. Aku waktu itu ya orang bakal menang karo Gatotkaca. Hei Sambada, Sambada mati jeneng aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-ngorek marang Pasur yani Gatotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wirangi Bendoro. Mutar dina iki. Mau gak semute pindah kene aku ning celekit kabeh ora. Kok ngeleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngono dunter pluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to turuk. Oh, ayo kekuatane Dolontosena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan ngeleleng tenan kowe. Arep kepengin piye? Tak kone metu. Ben manjing nang gonamu ora bar ngaso kowe. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Dorontorjo, kuwi kakane Dorontosena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Dorontorjo, padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung sing Dorontorjo ora sawedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarjo. Iso nyembur kaya ula? Iso. Rasa kuatir. Wah, gong gong gong, tajar gue, tajar gue, jajar jajar jempol mau melacak tuh lah. Mungkin wisau lo gong. Ayah ya, aja tuh mau mau lah. Gue mau sedih lah, mau gak aku gak mau mau rasa seneng ajaran yang gak aku rasa seneng aku gak. Karena lewat ini so sembur tenan aku. Ah, gila, gelelengnya lah yo. Nek gue ngendel kalian dua upas. Bagong ya untuk upas lekarin hatiku. Bagong, enggak. Dorontorjo. Yo. Kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka no. Nesu karo kowe. Sebab e kowe wani karo Siwa Mandura, ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngukuli adine. Sampeyan pun mung kabar dereng, kabar opo? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adiku karo kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jekset. Nih, asli aku ragu-ragu. Kulo dipotol sirahe ora apa-apa terus kulo nglecak, terus kulo pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning mati. Ayo. Diadu antaraning Kontorjo karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Ning ngene tentoke kowe apa aku sing tekan ning mati? Manut, manut. Sirmu piye? Kulo manut. Ora minggat. Sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggep aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi? Gene margane patimu. Pangga tayone Antarjo. Thank you.
Ngidoni wong nyembur iku dene ngono kok. Saisake. Heh. Panas to dadamu? Kena iduku. Wilah dal. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora panglik. Mesthi ana sing bantu karo kowe, Kang. Rasa melu-melu perkara iki. Nek kakang alam melu-melu perkara iki, aku nganggo ragane Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang. Kok kok ngalamun Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system kok ora kok iso keng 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 iso bergema terus Ndara Antarja melayu. Ha iya, wah kowe gleleng tenan, gleleng tenan iki arep pirang dina ning awakmu ya Gong? Ora arep takon metu. Oh, arep tak jahiti kabeh mbur dondome men ra iso metu. Apa anggapmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok, metu karo-karo karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emoh aku ya ngono. Dhewe karepe dhewe kok ya, Dru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panuswaning jajalanat iblis lanak. Be, Bagong, ponong ambek lo ora minggat sok arep aku grandang mengko jebol wae. Ayo, Dru. Wah. Nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggere ngono kae ora ana wong wani nyedak. Manus maring jajalan suwene Bagong. Petro ora mikir grandang nek kula jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Mau nek kendel terus langsung jirih sakal. Ha iya aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ora ya iso ambles bumi to, Lek? Ambles bumi yo. Mana aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antarsena ya, Tru. Ha iya. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek, melek. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antarsena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Zona ki omong. Ora men terus glenes lunga. Ha piye kaya men ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora men tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa tak ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Lah sampean sok turu bareng e. Nek pas kono nibake nenggala nyotam barono bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Dru. Heeh. Pun wae ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamus Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah, sertifikate wis tak gawa. Kuwi senengane kok kuwi. Bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye?
ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku sing mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda, beda derajate. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenang. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru? Apa Petruk wae? Pun-pun boten-boten. Bagong mawon, Bagong. Dadi yo ketujah nenggolo iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten? Mbok perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayom mari karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke, oke. Carane merem. Merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separo e. Ho, ngampet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip. Tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang pawasan ing Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Kowe mau kok jarem-jarem ki apa to? Bule irungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru. Dire pengilangmu, Tru? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ya, Tru? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae, Tru. Ora yo tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. No. Ora pengen ngerti. Oh. Oh iye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Badara, jagat Pangestu Ngora. Eh, anakku nggih. Anakku wong jentol, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek kowe nek kanca sira tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Eh Petro, Petro. Petro jengkulmu mlocot ya. Ayo Tatro. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun. Ya, ya, ya. Maju rene to. Ya, ya wah yen men bombong adine kok. Petro kendang. Wonten dawuh sinuwun. Wah, ya, bojomu nang ndi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Wah, adalah Antasena. Apa, Pak Ji? Kowe edan kowe gondrong. Mbok syukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Wedra, Wedra. Wonten dawuh sinuwun. Iku arep maju perang kowe, Tru. Nggih. Terus kersane? Wedra kanu, wonten dawuh. Wah, adalah. Ya panjang kalau mau lebih tuh. Angge. Ya ini kerasan itu lebih tuh. Wah kalau nggak terkertos, eh Dian. Kan saya lagi Dharma Wisoto gitu. Turuti ya omongannya tinggal belasur lah kalau mau. Antasena. Opo padi. Awar maju nih peperangan Antasena. Pamuji mu tak jalo. Yo sing hati-hati padi tak tunggak-tunggak ke lepas operan nih jembaru kuburi. Sing apa cangkemu Antasena? Cangkemu kuwi. Wong awur to karo karo Durasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe itu. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kowe anake werku Dora adik Kunjo Dipati mulung ora jenemu kan Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih, nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang itu. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok bendho iki kok. Aneh-aneh ngersakin apa? Sangarmu Petro, sing penting iso maju perang.
Niki napa? Go. Niki. Wih, ada bolong-bolong tiwa kok gak celurin. Liane wae terus. Nggih. Niki. Aku iki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji wae, graji cengelmu iki. Nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Aja wae sepeleke Pedro, iki tau tak nggo nyolong gori ping telur aku nang. Ya sakaremu, sakaremu. Onto seno. Iya, Pak Di. Pamujimu tak jaluk. Yo, pengen kabeh pamujimu. Maju nang peperangan. Awas rawatan, jawatan mangen boyo. Ini nyoto manjuro, Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeyen. Malah cengengesan. Kleru wae iki mergane patimu gugung karepe. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Gugung karepe dhewe buntu Pedro darane. Awakmu sing teng mriko kok mlayu mriko edian edian arso meneh jatri ngalam jagat kang binuning. Oh ye. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa lekane ati ku tanya. Semane jajalat ebel iki aku kok ngadep kaca iki lho. Aku ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki. Kono wong padha karo aku. Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pang iki. Iki suarane Bagong iki. Eh aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Iki Bagong iki Prabu Baladewa kowe sik ngembar kuwi nggawa apa nggo genter to banget. Baladewa rupek mlinjo kowe mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pawunane Satu Sekti, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ah iki Kiai Bendho ayo. Iki ngilen oleh Bagul tekan. Kaya apa aku sing tekane wah mati tenan ah mati ah mati. Semono pun ngakang nganti lawan Siadi daya-daya prapta ning negara Ngamarta. Nggih. Mae lah kok ndak sawang saka kadohan. Ngamarta kaya kon setan yoni tegese Ngamarta katon surem sorote ora kaya adat sabene. Wonten menapa ing lumantu wonten garing Ngamarta kok Prabu. Keparenga sak mangke monggo kula dherekaken sowan kersanipun Kanjeng Kakawu Prabu Puntadewa. Nanjihaken kawontranipun negari Ngamarta. Setyaki lho sik. Setyaki wonten timbalan. Lha iki kok ana lakon sing aneh-aneh. Nah, aneh-aneh iki kados pundi? Mrene to gage maju. Wonten menapa kok Prabu sawangan kae? Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerae banteng karo macan. Lah kok dadi ora panik? Kae kok ana. Lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae Setyaki kowe misah siji. Aku tak misah siji di Mas. Tidak kendal. Yeah.
Rung sama tawis sampun ngantos kados mengkaten iki lho eh lah nyayang ling darmo kerso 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 wonten maring adawu kowe iki piye lho kowe dudu aku kowe dudu aku ora bula dremut kok ora bu kula dremut kula tri sabar sampun ngantos kados pasulayan kok ora bu iya piye iya kerso. Kowe sing ngendi Kresna kok isih gabres? Sik-sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngomong aku setan iki? Pundang-pundang iki kadangmu redha. Kadang mendo. Kok ora bu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misahan panjenengan. Manusia tatanan manungsa jajalan ngatasi derajate acep lek kok ngembali warang panguwasa ento mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake perkara iki. Aku ora nrimake perkara iki. Lah kok si Adi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblug itu momo negara ing Ndorowati. Setyaki wonten timbalan mundura inggih. Kok Prabu paling dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapto ning negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka James Lima Sada wigatine iki lan nambak rengkaning projo Ndorowati. Lah kok saiki malah teko nang kene iki apa Ndorowati wis sirep tumuli si Adi metu pun Kakang Kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mampunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndorowati. Mengkono to Yayi? Inggih, Kakang Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon saring sik kuwi. Kuwi kon salen sik kuwi. Derajate acep lek kok ngembali marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kok Prabu? Piye, Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye iki saken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki takandhane. Wedhus. Regane piro Setyaki? Wis. Kok iso dadi kaya ngono. Wis aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna, aku manut sabdane Kyai Prabu Ndorowati. Monggo kepiye? Apa yang kita tindakake? Kok Prabu sak menika kula suwun panjenengan wangsul ngados wingi uni. Lho. Maklut su? Maksud lu. Weh Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo salin. Salin loh. Lha salin piye? Aku lek dandan piye ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora adem kok iso dadi kaya ngene Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Humbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Lha iki wis tak dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena wonten rene. Wis tak dawuh. Antasena. Piye, Pak Di? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut kowe. Guru-guru wis kon balekke iki ora cocok karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pak Di mentolo karo ponokawan. Iki ponokawanmu. Kok dadi Pakdhe kok mentolo karo ponokawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndorowati. Ya Prabu nyilih pustaka James Lima Sada Bagong nyebutake pustaka James Lima Sada. Ming takon ngalahe kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena? Piye Pakdhe? Minggir jangkae kae. Ya narto jangkah jangko. Lho kuwi malah Antasena mbombok kuwi Antasena.
Antasena. Piye, Pak Dik? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis, Ben. Terus arepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Loh, diganti Bagong. Ya, Pak Dik, yo ganti yo. Waduh, ciloko iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku lak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung. Baladewa gandrung, dengkulmu mocot. Dengkulmu kuwi sing mocot. Wis, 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 wis. Wis. Wis ngene yo. Ayo, Dono. Woi, lagar. Halo. Wong edan japure kaya ngene kok malih Baladewa. Weh, nek nang gleleng to. Antasena. Piye? Lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane ana kawan, heeh. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh, anu iya, anu nggih. Terus isane bisane Semar kuwi walu ya ndarep Temah Jati. Kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho geseh piye? Pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Darawati. Kose, aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Nggih. Kira tak mak rada ngarep ngene, ora omongane ngecangklang nang kene. Iya. Wah edan kowe iki jan karo sapa-sapa sia-sia. Ah, terus dadi geger wasik Pustaka Jamus Lima Sada diasta Ratu Ndarawati. Mbok sampean mbok dudu sing mbaku sing gawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing gawa ki Ratu Ndarawati tenan. Eh, ane nyatane dhewe ora ngaku kok Bapak Prabu. Kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kaliyan Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah aku mengko ora amatke Setyaki melu apa ora. Wah, lah nek ngono panjen Pustaka Jamus Lima Sada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nang wujud Nata Ndarawati. Lah menika. Menika ing dados tok sumbering perkawis. Mongko menika dipun betaken dening Kakang Semar. Kinarya musadani dateng graipun Kakang Nayantaka. Oh, nek ngonten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petro. Petro nanti? Tru. Petro. Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Darawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karang Kadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet. Sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki, wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning kene ya. Lho, ngisahaken dawuh. Kok ora Bomandura kemarin kok lenggah mripun wonten Gari Ngamarta? Yo, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindra Jala ing Manajo saka Slasalaning Garu. Yo, Pak Dinges sakake dawuh. Petruk Bagong karo aku ya budhane karo Kadempel. Monggo sinuwun kula jaganen rada tentrem mati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Yo.